raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya, Men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Heeh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuh negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo! Wah! Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apal rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka. Ora tedas. Kalah. Alah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Lho kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ku metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ana sasaran. Ana ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat.
Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musaku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caedan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men barne tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, Wani karaku. sing nawedeni apamu. Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramaya tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa Saiki nendi? nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora Rasa kok kan bebangaken ayo. kowe apa aku sing tekane mati dening aku Pangkat titen ono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titen ana kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, Non. kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh Tenan? Nggih. Nyo tampan ana. nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andakamurti kae patenana. Kraman kae patenana. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril. Reng, kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andakamurti. Ya ora ono witro, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bethuke. Ya. Sapa iki? Andakamurti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandeg sik. Ora iso, ora level ora.
Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso-iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus! Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi? Oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ra itu? Kok kaya bagong. Ketok ya. Ngadrek. Ketorone sarunge mambu pertamak. Bagong ora sok kulaan to. Gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Gareng. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampul lho, tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ana Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo boyo kok. Weh. Endi ya lali aku. Wong ora ngerti sejarah gobloke. Wong iki sing nyekeli kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanelan. Ndasmu. Malah ngendas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Skeber. Oh Baron Skeber iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Iya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Paesan Petruk. Wah, nggih ditonton Kaca Paesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti lek melare. Edian tenan. Waduh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petruk, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta.
Petro. Iki arep nang ngendi? Perang musuh bantreng kok. Mlayu. Aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ya. Lah wong ratu kok ling gendong kok diliwatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu ya padake. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Amarta. Kowe sapa? Aku Andhakadewa. Andhakadewa. Ya. Wigatine Ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa koncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa nggone upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wayen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sapa arti saya? Ampun tidak ya, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tidak, Pak. Ora. Lho, Pak, nggih. Kula niku nek Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayang kali Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesuling ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek nganggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mung kowe aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel.
mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awih kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak-masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Betari Durga ora minggat aja takon dus lak singkirke saka tangane Werkudara. Punten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Para jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balungatan ndak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Saken jawa. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara wiwit purwa Madyawusana pun paripurna ya. Kula nyuwun mapunten nek enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun mbangun desa nata kutha ya Semar. Awit kekalipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya. Purnaning gati sura sudrajane kang rat suh brasta tekaping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih. Lestari Widodha mboten manggalengan setunggal menapa Ndara. Setyaki ngopo? Nuwun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara kula nyuwun priksa. Sing dadi senopati Ndrawati iki sapa? Setyaki. Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh kita tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa, aku dudu kok Prabala Dewa. Lho, aja jangkar, ya men. Nglangkai purbawasaning senopati. Lara ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo Senopati Ndrawati.
Nek pancen kula isa ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten, kula trimah dados tiyang limrah kemawon, boten gadhahi pangkat senopati. Kosik to, aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana dhayoh sing bakal gawe geger Ndrawati sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-ndelke. Terus karepmu piye? Saiki aku manut karo kowe. Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu Mandura ora gelem tok penggak, babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambanadewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to. Mboten, pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu waton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndrawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu. Mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndrawati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun, saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambanadewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. Nyadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter manut para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu, sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Iya. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing aradan. Merga iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndrawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Samba, lawan timbalan ngadawuh. Budhana kang padha seba, jeneng ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu, ya kuwi adikku Wara Sembadra. Bakal ndak kanthi menapa tengastana Gadamadana. Nggih, Rama Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha seba, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Pananggilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk sangking dampar itu kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampir upacaraning keprabon kawistingal saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane. Wah, ayo endi sing jeneng Prabu Baladewa wani nantang karo Prabu Wirambanadewa malah ilang tata kramane ilang unggah-ungguhe ingkang tasih ing Datulaya wani mulasara kelawan Prabu Wirambanadewa. Sawa iki? Bakon Harwagu Senopati Ndrawati Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wresniwira Singa Mulangjaya. Endi Prabu Baladewa? Ora sadadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura. Ayo Setyaki wae ayana. Lho, wani karo sing tawedeni apamu lena pangendhamu tebak danamune marganing batimu. Singalena prapting lalis Prabu Wirambanadewa.
mati to. Wah. Wonten timbalan wis lakon dadi perang antaraning panjenenganing Sun karo prajurit negara Ndarawati. Nuwun sewu, sampeyan mangsaipun sinten? Ngakune Senopati Ndarawati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bajutke. Ampun mang teruske merga nuwun sewu, Raden Setyaki niku arepa dedeg piadeke ora padha karo sampeyan. Ning digdayane kliwat ukur niku satriya peng-pengan. Kula nek matur niku napa entene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindra, pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati, pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan iku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki, kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa dukaning Prabu Godayitma merga ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gandungan, luwung mati ana ing negara Ndarawati, ikhlaske nyawaku. Piye, Lung? Wis nengke wae, Gok. Wis ora kena iso dikandhani ya wis arep ngapa meneh, wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi, dene ora ya wis. Arep diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak napa? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane siung pengapit. Siung pengapit, siung pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi Kandaca Duntang Prabu Wirambana Dewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Wis saiki kowe arep ngalem nggo napa? Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendhak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku Sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso.
Ngono kok jongkong-jongkong kowe ora. Nyatane saiki ndi? Ayo, ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken. Deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Setyaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen. Kuwi. Wah. Ono ora tuwa wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arepa kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula rasok nyekeli nggon sirah. Lung, Reneo. Ngapa? Setyaki mati. Setyaki mati ki lakone apa? Lho nyatane tekaning mati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa ki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis ta. Percaya karo aku. Apa iya? Domongi kok maido senengane. Bilung, Dalem tak cokot mati. alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir. Nyatane tak cokot mati. Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso. Mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Lho. Karo Ratu Gusti nantang totoan. Lho wani ora? Lho wani wae. Manut. Nderek. Nek mati, Manut. pecah sirahmu. Nderek. Nek urip, Manut. tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi. Pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane ngletak. Ora usah cerewet kuwi arep melu apa piye? Melu apa? Melu totoan. Lho, malah nantang aku. Nek mati, Manut. nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi nek urip Manut. tak betot. Iya. Dadi wis ming karo tumbuk bejane mbilung. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Ya ming kari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satriya pengpengan kok ming sak cokotan. Ha nek cara aku isin. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek cara aku wirang. Ngopo, Lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok. Ngopo, Lung? Noleh ya. Oh, lho. Ngopo, Gop? Mang noleh. Loh. Setyaki iso urip ana Dewa Welas. Ora minggat kene marganing patimu. Singolina Brapting Lalis. Mas. Ngopo? Ngelunasi. Lho. Gajul tenan. Gajul tenan utange. Kene Gok. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tua kok cangkeme mencla-mencle. Kene. Aja, Lung. Kene to sak betotan. Ming macluk ngono tok wis. Lara. Lara apa? Kene to. Kowe. Lho kok nang kene? Sisan baik. Setyaki nggugu karepe dhewe isih ana Dewa Welas. Oh, babamu. Ayo ketapno para wadyabalamu. Aja mung ijen ketanggungan. Yen ijen kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Bangga tayoni Prabu Wirambanadewa.
Baladewa. Sri Baladewa Narpati Dwinareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Setyaki wonten timbalan. Kowe mau matur karo panjenenganipun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa pasrahke marang Siadi. Siadi wis sago. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing kang ketok rai banteng karo macan. Ning jebul tinimene wis dadi peperangan antaraning Siadi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan makaten. Kok mundur? Ih, Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng Kang Rai. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula aben ajeng kalih Prabu Wirambana Dewa. Piyambakipun gunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun getak kendang kapracundang kontal kaprabal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambana Dewa sanes ingkang rai Setyaki. Sing diarep-arep Wirambana Dewa sapa? Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun wantun daksya kalih Wirambana Dewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paperangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambana Dewa. Iblis lanat. Panes maring jajaran sukertaning bawana nantang karo nata mantura Prabu Baladewa jelek nyawang gelaring jagate semeng rembulan barat. Wirambana Dewa yo nantang ana nata mantura barat. Gong non ora sah diinganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih, nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagok anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kok anggere muni wis sing diundang bojone Gareng, bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke. Gus, apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing kang Slupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya.
Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarat tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cuk deng samaladeng. Pilih tanding boboting yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentir. Kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Senemu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, mati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Waduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Aduh, Gong. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjae gletak iki, Tru. Ora gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat.
Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndarantasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajahe racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu apa ya? Ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur-matur. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kok. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Menungso ora tatanan. Wis jelek nyawang garing Jakarta seming rembulan. Nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani gendhak sikara karo Wirambara Dewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh?
ing atase aku daya didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama, wong perang ora ngerti tata krama. Wong perang kirane wani karo ora wani. Nek pancen kowe wani ayo ngalah dadamu. Yen pancen kowe ora wani minggat saka negara Indrawati, ora usah ngame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ah, ora minggat dublak tungkak. Aku boko wae. Wah! Ayo, Matno Sastra Jendramu, watengen aji Jaya. Sautung arep tekan iburi ayo. Kurang gawan bedakya, kurang bolong kene ampian wong Jawa rebutan mendangan mati. Ora lakon mati Tribulana diajak topo. Waduh. Mati bareng Baladewa. Jaluk mondar cara piye kowe? Mondar. Mati aku mungsuh Baladewa ora entuk papan kok. Mati aku. Sabar Sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Ndrawati. Wah edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ora dinehi nggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi ra iku dijotosi ra iku. Mati aku kok. Aku slametno kok. Niki pun kula slametke. Tenang. Sareh. Iki nanti. Niki teng jugangan. Loh. Ratu kok ndekem ning jugangan pondo. Waton slamet. Nek mboten kula slametke sampeyan remuk mungsuh Baladewa. Aduh. Mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke kaya ngene piye? Nggih niku watake Baladewa ngoten niku. Oh, edan. Ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Ndrawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Aduh. Sareh. Aduh. Bilung piye bilung? Duka ora ngurusi bilung sing babaku kula nyelametke sampeyan. Aduh ati. Do nendi ya? Udan-udan kok do klitian. Mbok yo ngeyup gak. Lah kae bilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngeten. Oh, do nang kene. Lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lah dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jleng nyawan gelaring jagat brul. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gustine kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah konangan wong Ndrawati. Setyaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajake ndelik lho iki. Goleki ngestakaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki ngestakaken dawuh. Ora nyuwara lho. Anteng lho. Konangan kondangan. Sopo? Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake ya. Ora katon menungsane. Sapa lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki, mboten. Edan marus maning jajaran. Lah kok dadi ilang?
Kula piyambak mboten mangertos. Wis kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot. Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to kuwi ya wis mlebes ket mau to. Ah iya. Rumangsaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae, Gok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya wis ben ora liwat ya wis ben Kresna ora usah dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadak akon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalaske mawon pelajar. Yai Prabu, Koko Prabu wonten timbalan. piye? Apa adikku lara ireng Bratajaya iki sarujuk yen to kakanthi marang Astana Gadamadana? Kula sampun ndangu kan pun para Sembadra. Malah piyambakipun ugi nayogyani menawi dados pangandikanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Alah yen pancen kaya mengkono, mbok menawa wis gambuh, mbok menawa wis pancen pinesti antaraning Turasing Mandura. Pun Kakang Yai Prabu apa dene Ura Sembadra. Dina samengko mapan ing Astana Gadamadana. Kakang Prabu, yen pancen kaya mengkono dawuhing Kakang Prabu Mandura aku mung karimanut. Aku mung tansah ndederek marang ngersaning Kakang Prabu Mandura. Sembadra, Wonten timbalanmu apa? ana jroning Astana Gadamadana samengko siadi kelawan pun Kakang apa dene Yai Prabu Kresna. Nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Iya Kakang Prabu. Supaya entuk kanugrahaning dewa ingkang pinastan wahyu purba sejati. Mbuh sapa ingkang nampa beja entuk wahyu ratu. Kuwi mengko bakal nurunake wijining ratu ning Nusa Jawa. Syukur bage sira Yayi lara ireng ing kedunungan wujuding baboning Nalendra. Kang mangkono putra-putramu besok ingkang bakal kuat nglintir sejarahing Nalendra ning Nusa Jawa. Yen pancen kaya mengkono ayo enggal digelak lakone prapta ning Astana Gadamadana. Koko Prabu, leres aturipun Wara Sembadra, benjang entosi menapa mangke menapa ingkang dipun entosi. Dinten sak mangke monggo dipun gelak supados prapta ning Astana Gadamadana. Kresna, ayo bareng kelawan pun Kakang. Monggo, ayo Sembadra. Ayo Kakang, aku mung kari nderek kersaning Kakang sak karone. Jagat wasaning Upadara. Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten sinuwun. Sesembahan kula Prabu Godayitma. Mboten nyana milih paduka malah sampun caket kaliyan negaring Ndarawati. Ya, pancen bener. Wis ora isa ngampah marang kekarepan ingkang ndrebala jroning ati. Kumudu aku weruh kalawan citraning titising Widawati ingkang mapan ana ing angganing lara ireng ya Bratajaya ya Wara Sembadra. Piye kabarmu kudu tak utus ngaturake nawala marang Sira Prabu Ndarawati. Lara ireng adine wadon bakal winengku garwa Nalendring tawang gantungan Prabu Godayitma. Mugi antadosna ing kawuningan sinuwun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Nyuwun pangapunten lan kula nyuwun gesang. Kula sampun ngaturaken awala kunjung sanipun sinuwun Prabu Ndarawati lan awala paduka sampun sinurasa dening Nalendra ing Dwaraka. Nalika semanten dupi wuninga bilih isining nawala boten sanes kejawi namung anggen paduka badhe mengku garwa pun Dyahayu lara ireng inggih pun para Sembadra. Katingal murina penggalipun sinuwun Prabu Ndarawati ingkang boten trima kadangipun sepuh Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa. Ingkang abdi sampun budidaya nglampahi perang wonten negaring Ndarawati aben ajeng kaliyan Senopati. Ingkang sekawit ingkang abdipun Wirambana Dewa saged mimpang utawi saged tunggul. Nanging sareng ingkang majeng nata Mandura Prabu Baladewa. Diwaji
Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Wirambana Dewa kula tadah wadana lan nyuwun gesang. Ingkang abdi pun Wirambana Dewa inggih mboten saged ngungkuli kridanipun Prabu Baladewa. Samangke kula mundur saking pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngersanipun Paduka Gusti kula inggih sinuwun Prabu Godayitma. Bilih menapa kula tindakaken cabaring damel Wah iblis lanat karepe dhewe. Ora sumbut karo nggonmu duwe kesaguhan. Marang Narendra ing tawang gantungan Prabu Godayitma. Nggonmu ndak dawuh supaya ngaturake nawala ingkang sekawit aturmu sajae kaya Sembada ngaturake Wara Sembadra. Nanging jebul mung kakehan gunem tanpa guna. Nyerweteh kaya betes sampun Bapak Tegalan. Ndrewini kaya grojogan omonganmu. Ning ora ana nyatane. Wong Darawati aja padha kelangan putri Mandura, Pak. Aduh ra iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun barang Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Gong oke. Dar.
Ah, mati. Bagong, ora edan Bagong. Jare. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora karang ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara e pancen kira. Panusmane jajalanan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki lho, Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing paning Prabu itu greten nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung ngarep endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Cek. Wis, kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Kowe sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe namun nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Tunggara. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong?
Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Gulena pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah gedumelan cangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndonga ganti. nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhah iki apa iki? Lah iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, Amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segorasat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenan aku, mati tenan. Modar.